babakan lemah. Wong sing malak senengane jembarke pathok niki nuwun sewu lho. So nek mati awak sampean jujul. Apa kelakon mayite sengune didak bangkeane? Perkara didak bangkeane iki wis ora krasa. Didak mbok ya men. Wong mati wis ora krasa terus ya sapa sing weruh. Oh, sampean pancen ngeyel banget Kadipati. Pun lho, niki mboten wonten ajeng sing ajeng ngucik negara Ngastina. Pandhawa wis mati, Rangka nganem wis kula aturake. Ya wis yen ngono mengko yen upama ana Pandhawa sing tekan kene, upama lho Kaki Prabu paringana bumi ngamarta, sira ikhlas? Mboten ikhlas sabab menapa? Namung Pandhawa mangke nampi menapa mboten apa penemban perkara nampa karo sing baku sira Kaki Prabu wis tumindak ingkang saadil-adile tumrap putra-putramu kabeh. Licik. Ayo walono tanding yuda karo aku. Wah, cilik getih wedi mati. Ayo sumbar-sumbar sakaremu. Ora bakal gawe macak. Aturke sinuwun Prabu Yudhistira nampa paukuman ingkang abot ing negara Indraprastha. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Ya jagat maestu ngora wayah tur jagat. Nun mangke wa penemban. Miturut sasmitanipun Yayi Ratu Gendari wonten ing Pahaman Datulaya titik lenggan sak mangke lenggah paduka wa penemban Ketal Kondo. Wa penemban Bisma. Kula ingkang putra Ngastina ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepodo paduka wa penemban. Wah penemban Dewa Brata ing Ketal Kondawa. Oh, Mas tu nama sidam sekaring bawana langgeng. Iya, Kaki Prabu. Mus ndak tompasung paseganing Kaki Prabu tumrap wong atuamu ing Ketal Kondo. Ndak tompah karya bombong penggali ing wakmu ing Ketal Kondo. Mongko sok baline Pudyastawaning wong tuwa wae tampanana Kaki Prabu Ngastina. Kula pendhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Kula cancang pucahing wene demawing wijang Rama Kateng Werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kajiwanan. Mboten langkung kasecak wangken jengan dika lenggah. Wa penemban Sarmat Mursi Wara Bisma. Iya, Kaki Prabu. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning wong atuh ing Ketal Kondo. Ana ing Datulaya negara Ngastina iki, Kaki Prabu Destarata. Suman kula wonten paring adhawu prayoga nunggu mengadhep ngarsane ingsun kawula non sampun boten kirang prayogi Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya sumandak tampa akarya bombong penggalihku ora liwat prayoga nunggu mengadhep patih sengguni nggih sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang abdi kepatihan sinuwun Begawan Durna Sukma uga prayoga nunggu ngadhep ngarsane ingsun. Oh inggih. Sang Adipati sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabdi antara ngarsa paduka. Ingkang sinuwun Gusti kula ing Ngastina. Namung parenga ingkang abdi ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka. Iya Begawan Durna ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun tinggal jimat paripin dayana ing kasantosan. Kurupati wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Rama prayoga nunggun mengadhep ning ngarsanipun Rama lan tatanan adi-adimu Kurawa liyane kang padha gantung siba jroning Datulaya aja ngantuk ning padha saur manut jeneng ingsun diambabarake wigati ning pasewakan menawi pamun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat namung drilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Kanjeng Rama ya Kurupati ndak tampa. Ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana, kula pendhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Nuwun sewu, wa penemban. Ndadosaken kagyat sotaning manahipun ingkang putra Pundastarastra
dene mboten sabenipun pendak-pendak paduka Panembahan rawuh tartemtu paring cecala ingkang saderengipun dhateng ing putra ing Ngastina. Nanging mboten kados sagedhakan menika. Mboten kanthi kanyono-nyono jengandika Panembahan Ngetal Kandha kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Panembahan wonten wigatos menapa saestu badhe paring pidhendhan dhateng ingkang putra Pundastarastra lajeng dosa kalapatan kula menapa upami paduka Panembahan badhe paring pangalembana dhateng kula lajeng menapa ing sampun kula tindakaken saged adamel kuncaraning negari Ngastina. Panembahan Bisma jagat Dewa Bathara Kaki Prabu wonten timbalan aja kaduk ati kajeron penampa. Yaktine praptaning Bisma ning negara Ngastina iki sayekti ora nedya paring pidhendhan kelawan sira Kaki Prabu Ngastina. Namung kepengin banget nyatakake kelawan pekabaran iki wis mebar awarata saindenging jagat. Bebasan jagat Ngastina iki nganti keberbeken marang umandanging kabar mau. Iya. Kabar menapa Panembahan? Mara Gagi Wangsuna pitakoning awakmu Ngetal Kandha kanthi pertitis. Apa pancen sira Kaki Prabu Ngastina wis njenengake Kurupati minangka dadi Prabu Anom? Tegese sesuk lamun mangsa kala sira Kaki Prabu lengser keprabon ingkang lenggah dampar keprabon ing Ngastina ya kuwi si Kurupati Kaki Prabu Ngastina. Kabar iki mau pancen napa kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran nganti kedarang-darang Bisma Prabu negara Ngastina ingkang wigati mung kepengin nyatakake marang pawarta iki mau kulup Kaki Prabu Dastarata Handrah ingkang puspita kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya sewu kalapatanipun ingkang putra tadah Wadana. Wah Panembahan. Apan kepara saestu pekabaran ingkang sampun paduka tampi. Bilih ingkang putra ing Ngastina sampun njenengaken anak kula Pambayun pun Kurupati minangka dados Prabu Anom. Bincang kinarya nglintir keprabonipun ingkang putra Pundastarastra. Wah Panembahan. Kusit Dastarata wonten timbalan. Marata Gagi Wangsuna pitakoning wakmu Ngetal Kandha, lah kok dadi sira njenengake Kurupati minangka dadi Prabu Anom ing Ngastina mau entuk pakone sapa lan kanthi dasar menapa? Nggih. Sedaya menika awit krenteking manah kula piyambak jernyatanipun kanthi dasar. Wah Panembahan mireng piyambak. Bilih istripun negari Ngastina menika gadhanipun anak-anak kula Pandhawa lan kadang kula Yayi Kunti Talibrata. Namung emanipun jebul Pandhawa atmajanipun Yayi Prabu Pandu Sawarga menika ugi boten lono gesang wonten ing alam padang krana sami pejah kabesmi wonten ing bale golo-golo
wonten ing kitha Pramanakati wonten ing Warana dumunten sampun boten wonten ingkang kula toleh-toleh malih ing estunipun negari menika badhe kula kunduraken dhateng Yayi Kunti lan para Pandhawa nanging gandeng Yayi Kunti lan Pandhawa sampun pejah kabesmi wonten ing telenging bali gala-gala dumunten sampun ngantos negari menika kumplang karana boten wonten alendranipun anak kula Kurupati ingkang kula wisuda minangka dados Prabu Anom badhe gumanti keprabonipun ingkang putra Pundastra-astra. Dandikati dasar Pandhawa tekaning pati ning bali gala-gala kobong karo ibune ya kuwi Si Kunti. Terus sira Kaki Prabu maringake negara Ngastina iki marang panguwasaning Kurupati. Ngono apa piye? Nggih, kasinggihan mekaten. Kosek aku tak takon. Sing ngabarke nek Pandhawa mati kobong ning bali gala-gala mau sapa? Lan sing ngabarke nek Kunti mati sak anake kobong ana ing kutha Pramanakati mau sapa coba? Aku tak ngerti Dastarata. Nggih. Wale-wale menapa mboten wonten sanes kejawi namung aturipun Patih Suman inggih Patih Sengkuni. Lah ra apa to? Apa mbok keparengake aku sambung rembug karo Patih Sengkuni kula semanggaken wa penemban. Matur nuwun nggih Kaki Prabu. Suman Patih Sengkuni kula wonten dawuh. Apa pancen bener kuwi ingkang ngabarake Pandhawa mati karo ibune Kunti ana ing bali gala-gala? Inggih, kasinggihan mekaten panemban. Kok kowe wani matur ngersane Nalindra Ngastina? Pandhawa tekaning pati mau entuk pakone sapa? Sarta dasarmu apa lan buktimu apa? Nalika semanten kula manggihaken rongkongan menungsa ingkang sampun gosok cacahipun 6 wonten ing bali Si Gala-gala. Cetha menika batos bukti menawi menika rongkonganipun Pandhawa gangsal lan ibunipun Dewi Kunti ingkang sampun pejah kabesmi wonten ing bali gala-gala. Sing ngerti liyane kowe rongkongan cacah 6 mau sapa? Kathah Kurawa ugi sami ngertos. Seksinipun kathah tumuli rongkongan menika kula aturaken sinuwun Prabu Dastarata. Dados bukti menawi Pandhawa sampun pejah wonten ing bali Si Gala-gala. Kuwi dasarmu. Inggih, kasinggihan mekaten. Saya aku tak takon. Kok nganti bali palermaning Pandhawa kobong? Kuwi aku tak takon karo kowe genine asale saka ngendi? Lah menawi menika kula mboten ngertos. Geni menika asalipun saking pundi kula mboten ngertos. Saged ugi anggenipun sami mapan tilem kesesa tumuli sukunipun mancal dilah. Lajeng ngubar bali palermanipun para Pandhawa. Jernyatanipun Pandhawa lan Kurawa nalika semanten nembe kemawon bibar pesta Andrawina kembul dahar ngunjuk sesarengan. Oh ngono, inggih. Kose, saya aku tak takon meneh. Kurawa karo Pandhawa nggone lerem ning bali gala-gala nalika semono cedhak apa adoh? Caket panemban, caket. Ingkang sisih kiwa menika bali palermanipun Pandhawa, ingkang sisih tengen menika bali palermanipun para Sata Kurawa. Lah saiki pitakonanku. Kok sing kobong ming bali palermaning para Pandhawa kok geni ora ndilat marang bali palermaning Kurawa? Kuwi piye coba etungen? Lah menika kula inggih mboten mangertos, mbok menawi sampun takdir. Sampun kersanipun Gusti Mahanasa Pandhawa kedah pejah kabesmi wonten bali palermanipun piyambak menika. Nalika bali palermaning Pandhawa kobong apa kowe ora mbudidaya nyirepmu baling geni? Kowe ora mbudidaya mateni geni sing ngobong bali palermaning para Pandhawa. Kula menika ngantos ketelasan ember. Kula pados mriki lepen menika ngantos kula bendung supados saged nyiram dhateng geni menika kala wau ning dasar wancinipun ketiga tur anginipun ugi banter. Mila geni mboten sagedipun sirep malah ngobar bali palermaning para Pandhawa. Ngono, inggih. Dadi dasarmu kaya ngono kuwi. Inggih, mekaten panembahan. Ya tak tampa Sengkuni, tak tampa, ora apa-apa. Ning apa mbok keparengake aku ngonceki marang kahanan ingkang kahanan ingkang saknyatanipun kados pundi? Ya bab rongkongan 5 cacah utawa 6 cacahe lan apa to sababe bali palermaning Pandhawa mau kobong?
lan rongkongan 5 sing mbok aturake marang anak Prabu Dastarata mau dudu rongkonganing Pandhawa. Nuwun sewu. Sing ngukupi rongkongan menika kula panjenengan menika mboten sumerep kok ngeyel. Lho, aku ki ora ngeyel. Mengar kepengin ngandhake sak tenane nggih Pandhawa sampun pejah. Panjenengan menika sampun wangkal. Sengguni wonten dawuh, aku ki pendhita lho. Kok omonganmu sak penakmu dhewe? Nggih, nyuwun pangapunten dasaripun kula iki mboten trimah menawi dipun lepataken, dipun narani kula menika damel-damel perkawis. Apa ana wong sing ngerti kowe ngukupi rongkongan 5 cacahe? Wonten. Sapa? Kakang Penemban Durna. Rak ya ngono to, Kakang? Mbah. Kakang Durna. Pripun? Sampeyan rak ya weruh kula ngukupi rongkongan cacah 6 to? Nggih weruh Cek Pate, sampeyan pun sagu dadi seksi. Oh, nek perkara dadi seksi nyuwun pangapunten dereng sagah. Lho, kok durung saguh? Dasaripun rongkongan menika mboten saged dipun percakaken menapa menika rongkonganipun Pandhawa, menapa menika rongkonganipun tiyang sanes. Nuwun sewu lho, Di. Mboten nampa kula menika badhe damel pepeteng dhateng gesang panjenengan menika mboten. Ning nyatane wong rongkongan menika ya ora iso dipestheke. Sing jeneng rongkongan menika namung balung. Nalika semanten sampeyan wis kandha nek saged dadi seksi niku rak wau niku beda karo sakniki sing jeneng menungsa niku urip nang alam padang menika owah gisir saiki iya sesuk ora saiki iya ki wis biasa. Wah lah kok ngono ning aja ngono iratan dadi sampeyan ora gelem dadi seksi mboten perkara ora gelem dadi seksi mengki ora iso dinyatake napa menika rongkonganipun Pandhawa menapa sanes. Suman kula wonten jawuh. Saiki ngene. Tak unceki saka ngarep ya men Kaki Prabu Dastarata pirsa. Nggih. Nalika kowe ngrancang gawe bali palermaning para Pandhawa sing mbok dawuhi yasa bali palermaning Pandhawa mau jenenge Kuruncana. Kuwi duwe anak cacahe 5 lanang kabeh. Monggo anake lanang kabeh kuwi sing ajak nyambut gawe palermaning para Pandhawa. Apa to sababe kok nganti Pandhawa palermane kobong Kurawa kok ora? Merga wis tok rancang bale palermaning Pandhawa mau mbok olesi nganggo Gandarukem, mbok olesi nganggo lilin lan sak piturute, mbok gawe nganggo barang sing gampang murup. Sak wayah-wayah mbok obong bale palermaning Pandhawa kobong ning bale palermaning Kurawa ora kobong. Kuwi sepisan. Kowe kelingan ora? Nalika Kuruncana kepengin melu ngeyup ana ing bali palerman terus tok dawuhi turu ning emperaning palermaning Pandhawa. Aku isih kelingan. Inggih. Monggo Kuruncana sak anake 5 ya. Upama rongkongan menungso mau rongkongane si Kuruncana sak anake kuwi memper jernyatane melu kobong ana ing bali palermaning para Pandhawa. Dadi bali palermaning para Pandhawa kuwi iso kobong mergo janjane wis tok rancang sadurunge pancen tok niati kowe kepengin gawe sirnaning para Pandhawa amarga kowe ora lila yen negara Ngastina kuwi bali ana ing panguwasaning para Pandhawa yen nganti Ngastina bali ana ing panguwasaning para Pandhawa kowe kelangan derajat pangkat kowe ora dadi patih kowe ora dadi nayaka Ngastina mula sandang panganmu mudhar ya apa ora kirangan mula kowe tak kandhani sing saknyatane kowe tak tandani sing saknyatane terus saiki rancangan-rancanganmu kawit biyenmu anakku wis ngerti Suman pancen kowe duwe niat nyingkirke para Pandhawa mula Kurawa karo Pandhawa mbok bendhek-bendhekke wiwit cilik nganti tekan saiki pamrihmu aja nganti rukun sabab yen to Pandhawa lan Kurawa rukun tan wurunga bakal mapan negara Ngastina kowe bakal disingkirake dening para Pandhawa niat ingkang kaya mengkono mau sayektine aku wis ngawruhi cara-caramu ingkang bakal gawe kapitunaning para Pandhawa mau aku wis ngawruhi ning nyatanipun Pandhawa sampun pejah perkara panjenengan dakwa Pandhawa tasih sugeng inggih monggo ning penemu kula Pandhawa sampun mati titik sampun boten saged dipun ewahi malih menawi panjenengan boten pitados monggo kula dherekaken wonten ing sarean wonten sarean cacah gangsal sampun kula tengeri sedaya Kiai Puntadewa Kiai Bratasena sedaya sampun kula paringi maejan sedaya malah Pandhawa menika kula petak wonten ing Taman Makam Pahlawan
Kinarya conto bilih Pandhawa menika pancen pahlawaning negara Ngastina. Menika miturut petangan kula sampun pejah. Nek miturut petanganku Pandhawa isih urip nuwun sewu. Mboten nampa kula menika badhe wonten Penembahan Bisma mboten lho. Panjenenganipun pendhita kok ngengkel. Wong diomongi Pandhawa wis mati kok isih urip nek urip nika terus buktinipun menapa? Lah, yen kowe pengin bukti saiki tak takoni. Nalika Pancalana sayembara kae apa ana Kurawa sing ngleboni sayembara? Wonten. Sapa? Kurupati. Anak Mas Kurupati. Iso mupu sayembara apa ora? Nggih, pangestunipun boten. Ora kok dadak njaluk pangestu. Inggih nyatanipun boten. Kowe ngerti sapa sing iso mupu sayembara Pancala? Inggih boten mangertos namung kabaripun Brahmana Muda 3 saking telenging wana. Lah, kowe tak omongi senguni. Kowe tak kandhani Kaki Prabu, aku tak matur karo sampeyan. Yen to semene Pandhawa isih urip, ya mung nalika ana ing sayembara Pancala ana sawijining Brahmana 3 cacahe. Sing siji nganggo jubah kuning, sing siji nganggo jubah ireng, sing siji nganggo jubah putih. Brahmana 3 muda mau ingkang bisa mupu sayembara wekasan boyong para Drupadi. Kowe ngerti ora? Brahmana 3 ingkang bisa mupu sayembara Pancala mau tanana liya kejawa mamung 1 Puntadewa, 2 Bratasena, 3 Permadi. Dadi Pandhawa saiki isih urip ya mung uripe ning alas kerendet ri bebondotan, uripe mung kaya jene jalmawanan, memangane ming sarwa woh-wohan ing tengah alas, ngombene banyu sendang. Oh, lah kok bumi langit uripe Pandhawa karo Kurawa. Mongko sampeyan ditucipi karo Pandu anakku supaya gula wentah marang Pandhawa. Ning ora iso gula wentah marang turasing Prabu Pandu, malah turuning Prabu Pandu mbok sia-sia ning alas. Anakmu Kurawa ropyan-ropyan kekeceh bondo, kekeceh brana picis nganti ora kurang-kurang gone ngentekke bondo negara. Ning anake Pandu Pandhawa padha urip kasangsaya ning tengah alas. Dastarata, adilmu nggo nendi minangka dadi Nalendra? Adilmu nggo nendi Nger Dastra Negara? Wong bagus yo pijer muwon ringo pepadang dateng jasad kula. Yai Pandu, apuranen pun Kakang Yodi, apuranen pun Kakang Nalendra ingkang tuna ing budi cingkranging samubarang. Aku ora pantes dadi wong tuwa. Aku mbok titipi anak-anakmu, ning aku ora iso gula wentah karo anak-anakmu, Pandu. Aku ngakoni ratu sing cala hina. Menawi saking pametang kula Pandhawa menika tasih gesang inggih. Menika mboten dados menapa sampun pejah. Inggih tumrap kula mboten menapa-menapa jernyatanipun ing kedhah panjenengan. Tapakaken kamulyanipun menika putra-putra panjenengan para sata Kurawa. Kene menapa paduka dadak gegasah dhateng penggalih paduka piyambak. Namung menggalihaken dhateng para Pandhawa jer. Pandhawa menika sanes turas paduka ingkang sah. Ingkang sah turas paduka menika inggih para sata Kurawa. Mila sampun sak terpawijing ngandika menika jumenengaken Kurupati menika dados Prabu Anom ing negari Ngastina. Ing benjangipun gumanti keprabonipun paduka Kakang Adipati negari Ngastina. Dari ora sambung rebuk. Kowe karo adimu Suman wis pidak jempol. Kowe karo adimu Suman wis padha kethek seranggon nebu sak uyun nggono pengin nyingkirke marang para Pandhawa. Apa mbok ora kurang ngerti gedhoammu? Ya. Pendak-pendak Pandhawa mbok Kurawa tok bendhik-bendhikke. Pendak-pendak Pandhawa Kurawa mbok gathuk-gathuke mbok gasruk-gasrukke men padha sengit. Men padha regejegan. Kuwi niatmu nggonmu kepengin ngukup kamukten negara Ngastina karo adimu Suman. Inggih, sekone merasa wangsulan. Wong wadon mamah kendali.
senengane mulang karo wong lanang. Kowe karo Suman ki upama ora tak dadekke bojoku, Suman ora tak dadekke adhiku Ipe. Padha mangan apa kowe? Nggih. Wong wadon langgene lambene tipis wani karo wong lanang. Sekecap padha sekecap. Lambene tipis. Sak mangke anggen kula maringaken Prabu Anom dhateng anak kula pun Kurupati. Menawi saestu Pandhawa tasih gesang tetep badhe kula wangsulaken dhateng panguwasipun para Pandhawa penemban. Bener nanging kurang pener penemumu lho. Nyatanipun kula sampun ndodoi kalepatan lan kula badhe mangsulaken negaring Astina menika dhateng panguwasipun para Pandhawa. Mula aku matur bener nanging kurang pener. Liripun kados pundi? Sabab sabda Brahmana Raja ora kena wolawali kaya Wikresna temameng delancang. Sabdaning Nalindra ora kena wolawali. Mula yen wis mbok paringake marang Kurupati ya wis, ya mung kudu ana dalan supaya Pandhawa aja nganti murina. Yen to nganti Ngastina iki mbok paringake marang Kurupati. Lajeng paripurwa penemban. Durna, kula wonten paring adhawa. Piye iki supaya ana dalan sing prayoga supaya Pandhawa aja nganti nesu yen to ngerti negara Ngastina diparingake marang si Kurupati. Oh, kula menika apal kalian watak wantenipun para Pandhawa. Pandhawa menika lare sabar, lare ikhlas. Pandhawa menika mboten nate nuntut menapa kemawon. Mila menawi sampun dipun paringaken dhateng tiyang sepuhipun Pandhawa menika namung nampi. Ngono, inggih. Lah banjur penemumu Ngastina kajengipun dipun lenggahi dening Prabu Anom Kurupati, nanging Pandhawa kedadipun paringi liru bumi ingkang ageng jembar tuwin suburipun sami kalian negari Ngastina. Lah kuwi aku malah mathuk, aku malah gathuk. Lah saiki ngendi? Bumi sing jembar lan subure padha karo Ngastina. Ah menawi areal pertanahan menika sanes tanggal jawab kula. Tanggung jawab sapa? Patih kula tindang Patih Ngastina. Senggune kula wonten dawuh. Yen Pandhawa tekan kene bakal dijoli ngendi? Pandhawa menika sampun pejah. Tekan kene iki sing tekan kene leluhur apa piye? Dik Patih pripun? Sampeyan ampun ngaten to Dik Patih? Penemu sampeyan yo durung karuan bener. Mula saniki sampeyan kudu paring dawuh bumi ngendi sing pas dienggo ijol para Pandhawa. Nek cara kula wonten namung tasih wasa. Wujud wana bebondotan. Punti? Wana Marta nggih wana Mertani. Kose-kose aja ngawur. Nalika aku nom biyen aku tau tate nderek Kanjeng Rama Prabu Sentanu bebedak ana ing wana Mertani, ya wana Marta. Kuwi dudu kebawah keperintah negara Ngastina, ning kuwi wongkon negara Wirata. Menika rak riyen. Wiwit taun 95. Malak babakan lemah. Wong sing malak senengane jembarke pathok niki nuwun sewu lho. So nek mati awak sampean jujul lho. Apa kelakon mayite sengune didak bangkekane? Perkara didak bangkekane iki wis ora krasa. Didak mbok ya men. Wong mati wis ora krasa terus ya sapa sing weruh. Oh, sampean pancen ngeyel banget to, Dipati. Pun lho. Niki mboten wonten sing ajeng ngucik negara Ngastina. Pandhawa wis mati, Rangka nganem wis kula aturake. Ya wis yen ngono mengko yen upama ana Pandhawa sing tekan kene, upama lho Kaki Prabu. Paring ana bumi ngamarta, sira ikhlas. Mboten ikhlas sabab menapa? Namung Pandhawa mangke nampi menapa mboten apa penemban. Perkara nampa karo sing baku sira Kaki Prabu wis tumindak ingkang saadil-adile tumrap putra-putramu kabeh. Nggih, ngestaken dawuh. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Ame Balacana. Kasaru ana angin gedhe mlebet wonten Datul ya negari Ngastina. Dadosaken kagiat kang samya sumewa bayana apa dene ana prabancana ing mlebet jroning Datulaya. Ical punang maruta. Anggondo arum angebaki jroning Datulaya jelek praptane Sang Bratasena kaya kagiat kang samya mulat.
pate jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Awito denceng dencengan dari Kendari kula wonten maring adi dawuh menapa Kakang Adipati ana angin gedhe nganti mlebu jroning Datulaya tak kira yen to Ngastina ketaman prahara sireping angin gondo arum mongko bareng tanganku grayak-grayak lah kok aku nyekel sewijining pawakan ingkang kenceng iki sapa sing sowan tobat nyuwun pangapunten Kakang Adipati menika putra Paduka lho sik anakku sapa apa Dursasana apa piye Dursasana kae awake gedhe ning glombyur nek Dursasana dudu mongko awake gedene ora jamak iki sapa tobat menika ingkang putra lho anakku sapa atmajanipun Yayi Dewi Kunthi kusik anake Yayi Dewi Kunthi kasinggihan mekaten sapa inggih menika pun Bratasena anakku inggih kasih Kakang Adipati sengguni mau nek disengguni Dipate pripun dipadosi pun kajengipun Suman kula wonten dawuh kok suaramu adoh men inggih kula wonten wingking aku tak takon karo kowe saiki wangsul ana pitakon kanthi pertitis senguni kula wonten dawuh sing suwane ning ngarep aku ki sapa ayo cetha sebuten sing cetha inggih Raden Bratasena sapa Raden Bratasena pun seru ora senguni tak suwek cangkemmu lho sing seru ta Dipate ora usah kaya ngono kuwi ta sapa Raden Bratasena lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok aturke ning ngarep aku rongkongan 6 cacahe mau rongkongane sapa mboten ngertos nyatanipun rongkongan menika kobong wonten ing bali palermanipun para Pandhawa engko gek kowe duduk jaratan Dipate ora ngawur to Kakang duduk jaratan nyatanipun ugi mekaten Suman kok kebangetan temen to kowe iki tak dadekke patih kowe iki dadi mripatku ngerti yen ratune iki cacat netra ora iso niru marang glaring jagat eseme rembulan sing kudune kowe iki dadi netraning ratu ning malaku mbok blusuk-blusuke patih model piye kowe model baru Dipate nduk cangkeme sing apik takoni karo aku model baru dengkulmu mlacak kula ya bingung ya nyatane kula niku ketoke ya pendhek isih urip Raden Bratasena eloke trek eloke teng pundi Bratasena padha raja sak pratamunggil jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo piye nadyan aku ora weruh marang kahananmu ning krungu suaramu aku wis bisa ngraita lamun sira saiki gagah godhek wok simbar jojo Dastarata bapakku aku ngaturake sembahku katura ya Bratasena tak tampa ora liwat pangestuku tampanono ya nggih tak gegem dadekake jimat kakangmu Puntadewa ning Saptawarga Permadi piye ya pinaringan waras Nekula Sedewa ya pinaringan waras
pundi ibuku ya pinaringan waras. Jagat dewa matur syukur. Syukur Bratasena yen to Pandhawa isih kinayoman panguwasaning dat kamurweng dat prayoga nunggunmu ngadhep ya nggih. Ya kaya ora kurang kepenak. Bisma akehku aku ngaturake sembahku katutu tak tampa pangestuku tampanana ndak gegem dadekake jimat. Gendari ibuku aku ngaturake sembah. Katobat tak tampa nggih Bratasena pangestuku tampanana ya nggih. Tak gegem dadekake jimat. Durna bapakku aku ngaturake sembah. Oh, Werkudara Bratasena iki bagus. Kowe waras to nggih? Yo waras. Syukur. Oh, ora kendhat gone bapakmu saka lima tansah nyuwun ngersane Gusti. Muga-muga anak-anakku Pandhawa tansah pinayung ana kewarasan lan kawilujengan. Yo ngaturke panuwun. Pangestune Bapak Tampanana ya kula. Yo tak gegem dadekake jimat. Kurupati kakangku aku ngaturke bekti. Yo Dimas tak tampa. Pangestune pun Kakang Tampanana tak gegem dadekake jimat. Dastarata bapakku piye nggih? Syukur ora dibagekke dhewe kowe. Syukur wong tuwa ki mung kari kelakuane nek kelakuane apik ki sing enom-enom mesti nyuwun pangestu. Ning wong tuwa kelakuane ora apik ya ora bakal dinyuwun pangestu. Ora disuwuni pangestu arep tak pek dhewe. Arep tak nggo mukti dhewe ora tak dumke wong kana-kana. Oh, manjen mate ngayal tenan. Piye kula Bratasena? Sowanku ana ing negara Ngastina. Aja nganti didakwa aku bakal nyuwun negara Ngastina. Lah banjur wigatine ming kepengin krungu ngendikane Dastarata bapakku. Krungu bab apa? Yen sampeyan isih kelingan duk nalika Bapak Pandhu arep sedo biyen paring dawuh piye? Kakang Adipati kula titip negari Ngastina. Mangke menawi anak-anak kula Pandhawa sampun ndungkap dewasa, negari Ngastina menika kula aturi ngunduraken dhateng pangwaosipun anak kula Pandhawa. Ngono welinge bapakmu duk nalika semono. Babu Wundi paring dawuh karo aku. Yen to dina samengko Pandhawa wis pantes lan wis sakmestine nampa tinggalane wong tuaku. Mula aku nanjihake marang Dastarata bapakku. Babagan negara Ngastina iki kepiye? Apa arep mbok balekake marang para Pandhawa wutuh? Apa mbok balekake marang Pandhawa sak sigar semangka tegese separo? Werkudara Bratasena sak sedulur ora bakal kabotan mung kari nunggu dawuhe Mbak Dastarata bapakku dina samengko iki. Jagat Dewa Bathara. Kula upama aku pantes mbok patrapi paukuman mestine tak tampa kanthi ikhlas. Kabeh mau pancen lupute wakmu ing Ngastina. Ngerti yo nggih? Yen to dina samengko Ngastina kuwi wis duwe nalendra ingkang bakal gumanti keprabon ana negara Ngastina ya kuwi kadangmu Sikurupati kakangmu. Nalika semono wis tak wisuda minangka dadi Prabuana. Kang manggone bakal lumintir keprabonku. Mula bareng sira kulup Bratasena prapta ana ing kene wahaya ing pambudi nang aja nganti sinengguh. Ratu Ngastina kuwi ratu ingkang mencla-mencle. Gunemane mula tak tetepake yen to negara Ngastina batet babi bardeking Kurupati ya mung supaya adil. Sira kulup bakal sun paringi bumi leliru. Ya kuwi wujuding wana marta. Wanagung liwang-liwung alas bebondotan ingkang jembar lan subure tanpa beda kaya negara Ngastina. Yen sira kula Werkudara Bratasena gelem babati Wanamarta, Wanamarta tak paringake marang para Pandhawa minangka bumi perdikan lan agemen mukti kowe sak sedulur nggih kula Bratasena. Bremara remang swamyung ambreng Kati karunaning kasose Yaneng arga memalakum Om
Piye ngger katone sira kaget? Ora. Ya mung aku nampa apa kang dadi dawuhe Destarata bapakku. Sira nampa? Ya aku nampa. Yen ngono sira Bratasena gelem babat Monomarta? Ora gelem sebab apa? Tumrapaku malah luweh awet, tumrapaku malah luweh iso dadi patuladaning para kawula. Wong kepengin mukti ya aja jagake karo wong tuwa, yen kepengin mukti ya bebodro dhewe, yasa dhewe. Kanthi cara mengkono bakal lestari turun tumurun saturune Werkudara sesuk. Terus sira arep babat, miwiti babat kapan? Ora sah sesuk, saiki aku njaluk pamit. Bakal miwiti babat. Yen sedina iki sira bakal miwiti babat, kowe matura Cah Bagus, kowe nyuwun apa? Aku ora nyuwun apa-apa. Apa nyuwun Raja Brana Picis? Aku ora nedya rupian-rupian, ora nedya seneng-seneng, ning bakal nyambut gawe. Nyambut gawe yen sangu Brana Picis ming bakal mangro paningale, ora bakal meleng ciptane nggone babat Monomarta. Apa kowe nyuwun wadyabala supaya enggal kelakon babat Monomarta arep tak babat dhewe? Iso babat dhewe ya saka aku, ora iso ya saka aku. Yen dibantu karo wong liya, aku wedi yen sesuk aku kelakon mukti nang Monomarta. Wong sing padha bantu karo aku padha ngrasani Bratasena iso kaya ngono kae merga saka pambiyantuku. Mula aja nganti keput tangan budi, iso tak lakoni dhewe, ora iso ya tak pasrahke pati uripku. Ning aku wong tuwa, matura kowe butuh apa? Ming siji sing tak butuhke. Butuh apa? Matura. Mangkatku iki mengko. Wiwit aku mangkat tak jaluk Destarata bapakku ora dahar, ora sari. Tansah nuwun marang panguwasaning Gusti. Surungen nganggo dongamu supaya aku iso nglakon babat Monomarta Destarata bapakku jagat Dewa Bathara. Gurupati wonten dawuh. Krungu ora kowe gunemane adimu anak Bratasena? Iya. Wong teguh timbul, wong niat prihatin ora kaya Bratasena. Pandu. Kowe duwe anak 5 dadi wong apik-apik kabeh. Aku ku ndek anak 100 kok gentho kabeh. Kundi. Bratasena pambegamu kaya mengkono mau gawe bombong ati ning wong tuwa. Dari wonten paring dawuh. Ngene iki lho, arep anake sithik ning panggula wentahe bener iso njunjung karo derajate wong tuwa. Nadyan adiku Pandhu wis ora ana ning swarga kono mesem weruh tembunge anake lanang. Persasat kaya diunggahake ning swarga Tundasanga. Oh alah, aku ki mak brol 100 ora ana sing pakra mbaka siji. Sing barep ya ngono tansah ngegungke karo sing wong tuane, sing adi-adine ngegungke karo sing barep. Apa ana anak ratu kok sabane nggon uthuk. Citraksi karo Durmagati. Nganti ngentek-entekke apa-apa. Jagat Dewa Bathara. Ing atase anak ratu kok sobo klithikan adol ragangan pit. Nek Citraksi karo Durmagati ora takon apa bapakne iki ora nyukupi apa piye? Ya, Bratasena, kanthi cara mengkono aku ora bakal dahar, ora bakal sare. Sing wigati mung bakal njurung pandonga marang sira kulub. Yen ngono aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya ngger Cah Bagus. Apa ora kembul bojana dhisik karo wakmu ing Ngastina? Wah, wiwit dina iki aku nglakoni babat yen iso aja mangan, aja turu. Supaya enggal rampung nggonku babat Monomarta. Yen kok nganti kentekan tenaga piye, tak pasrahke marang purbaning Hyang Mahanasa. Jerpati uripe manungsa kuwi gumantung marang sing gawe jagat upama dipesthekke Bratasena mudhar ning Monomarta, tak ikhlasake nyawaku. Bisma akeh kok aku nyuwun pamit. Iya kulub. Ndak pepuji saka ing Tanakanda, muga-muga lebda ing karya apa kang dadi pakaryanmu. Ya ngestu wada. Gendari ibuku aku nyuwun pangestu. Tobat sing ati-ati Bratasena. Durna. Bapakku aku njaluk pamit. Oh, Kinarya Pratandha nek aku ki gurumu Werkudara. Wiwit dina iki nganti tekan sesuk nggonmu rampung babat
biasane aku mangan ping 3 bakal tak dadekke ping 5. Wis ta, niku poso. Lho, poso wareg jenenge poso wareg. Oh. Dadi kudu mareki weteng. Nggih. Niku ya apik, Dipati, apik. Oh, nggih sakarep sampeyan. Muga-muga kesempatan penjangkamu ya Werkudara Bratasena. Yo, matur nuwun Kurupati kakangku aku njaluk pangestu. Surti hati-hati Dimas muga-muga lebet ing karya. Dastarata bapakku, aku njaluk pamit. Andel ora njaluki pangestu ta Dipati. Kowe diliwati terus. Ora apa-apa. Pokoke pangestu tak pek dhewe. Arep tak nggo mengestoni anak putu-putuku dhewe. Ora mengestoni wong liya. Surti hati-hati duka-duka digawa. Yo aku mangkat dina iki Dastarata bapakku. Dastarata bapakku, wiwit cilik nganti tekan gedene semene aku rung tau nampa pangudange wong tuaku ya bapakku Pandu. Durung tau digendhong, durung tau dikapak-kapakke, ngerti-ngerti wis ditinggal mati. Sing kanggo ijol wong tuwa ya ming Dastarata bapakku. Mula sawangen jagate Bratasena iki jejeg apa bengkong. Yen bengkong pesthekno aku mati ning Wonomarta, nah yen jejeg pesthekno yen to aku kasembadan nggonku babat Wonomarta. Sena Bratasena. Anakku nggih anakku cah bagus. Ndak sawang jagatmu jejeg ora bengkong. Kacena lamun kowe bakal klakon babat Wonomarta nggo mukti kowe sak kulawargamu. Aku njaluk pamit Dastarata bapakku. Percaya ora Kaki Prabu Pandhawa isih urip? Oh Remban. Kula sampun pitados menawi dinten sak mangke kula sampun boten badhe pitados malih kaliyan aturipun Harya Sengkuni nggih Suman. Nyatanipun sampun marambah kaping-kaping kula menika dipun blithuk dening Suman inggih kadang kula piyambak. Ya perkara kuwi mangsa Baranga. Sengkuni kula wonten dawuh. Bratasena wis mangkat babat Titenono, anggere kowe engko ngetapi anak-anakku Kurawa tok nggo bebeda si Bratasena. Gedene mbok nggo gagalake Bratasena nggone babat. Yen nganti konangan aku aja takon dosa, ora mung tak copot kelenggamu dadi patih, ning tak seksekke wong sak negara Ngastina. Yen to kowe iki wong menungsa sing kepanjingan jiwane iblis, wajibe tak tugel gulungmu. Nggih. Ngestaken dawuh. Eling-eling. Lah sampe naik dhewe. Nggih Kakang to. Tugel gulune iki ngrekoso. Sampane ora bakal urip. Nggih. Kelangan sirah. Lomba aja mangati sirah tolo. Tenan dingil-dingil cilik niki. Nggih Kakang. Kurupati wonten dawuh. Yen nganti kowe ora gelem wadul karo bapakmu aku, yen to kowe entuk dawuh saka pamanmu Suman, kon bebeda si Bratasena, kowe ya tak katutke dosane cak copot nek dadi pangeran pati tak kon minggat wong Ngastina. Iya, ngestaken dawuh. Menapa badhe dipun dawuhaken paman pati badhe kula njuaken somaduka Kanjeng Rama. Lah. Merga Bratasena ora kleru, sing kleru ki awake dhewe. Kono wis gelem nampa kahanane, mula kowe aja nganti ganggu gawe karo Bratasena. Iya, ngestaken dawuh. Wah, Premban. Ana dawuhmu apa nggih? Monggo kula kanthi manjing sasana pambujanan Kembulandrawina kaliyan ingkang putra pun Dastarata. Apa ora prayoga yen to Kembulandrawina disigek sawetara? Lho, para paduka, apa ora luwih becik lamun minggah ing sanggar pelanggatan manembah marang purbaning Wang Mahanasa padha ngrepekaken kidung suci rahayu supaya nyembuh kekuatan putuku si Bratasena. Waduh, Premban nyuwun pangapunten.
Menawi telu menika dawuhipun Waduka Penemban kula namung jumurung kederek. Kuwi luwih prayoga. Begawan Durna, wonten dawuh. Ayo munggah ana ing sanggar pelanggatan ndedonga karo aku. Aduh. Kula mboten betah dupa. Ora usah nganggo dupa. Pokoke anggere meleng ciptane. Mangga-mangga Penemban kula dherekaken. Begawan Durna ayo ndak kanthi. Oh nggih, monggo sinuwun kula dherekaken. Dari wonten maring dawuh tuntunan aku manjing sanggar pelanggatan. Suman kula wonten dawuh bubar kang padha sibuk. Ingsun kundur ngedaton kula nengestaken dawuh. Ora usah werna-werna. Ora usah gawe karti sampeka, ora usah gawe cara sing aneh-aneh. Konangan aku tak tugel gulumu. Inggih. Kula badhe tenang kemawon meneh. Kanggre werna-werna titenono. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh pati sengguni. Purna ganti ning pananggilan salah-salah kundur ngedaton jrog saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading. Kadaran sanggen Purban Jati katuron saking Mandrawa kaya gumebyar candraning Sri Naranata wau. Gawe gumun ing atase kewan-kewan gedhe gajah badak lan sak piturute padha keplayu wedi karo aku. Iki nek wujude munyuk putih gedene mung sak jempol. Teko malah ngatang-ngatang ning dhuwur watu. Munyuk, yen pancen kowe bisa tata jalma kaya menungsa lumrah. Apa sebabe dene kowe malah mapan ning dhuwur watu, ora mlayu kaya kanca kancamu. Apa kowe ora wedi ento tekaning pati kembrukan watu sarta ketiban watu apa dene kembrukan sing gedhe. Yen pancen bisa tata jalma, para Kaki Wangsulana pitakoni Bratasena. Aduh, Raden. Sewu-sewu kalapatan kula diagung pangaksami. Leres pangendika panjenengan nadyan kula menika wujudipun wanara nanging saged tata jalma sak tataning jalma wantah. Nami kula Senggana. Kowe Senggana. Inggih Raden. Sebabe apa kowe ora mlayu apa ora wedi ento mati ketiban watu. Raden kula menika upami saged mlajar tartemtu kula menika mlajar kaliyan rencang-rencang kula. Nanging gandeng nadyan kula menika saged tata jalma nanging kula menika kaparingan inggih menika sesakit kula menika kaparingan sakit lempoh mboten saged nglawat. Wah. Kowe lempoh. Ih, kasinggan mekaten. Nanging yen kowe ora mlayu, kowe mesti mati ketiban wit utawa kowe ketiban watu. Raden wiwit panjenengan wiwit babat menika kula sampun pasrah dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdat. Upami pecah kula kedah siya kedawan sela menapa dhewe kembrukan wreksa ingkang ageng kula sampun ikhlas. Mila Raden sampun ngantos wigi ringa-ringa monggo ratring nglajengaken anggenipun babat. Aja ngono. Lho. Kersanipun nadyan kowe wis ikhlas yen kowe tekaning mati, aku sing dosa merga aku sing babat Wonomarta. Mula piye carane aja nganti kowe tekaning pati yen bisa slamet. Lah lajeng caranipun kados pundi? Apa kowe trima yen kowe tak junjung tak uncalke supaya adoh saka papan kene aja nganti mati. Menawi jengandika Raden lan purun kula semanggaaken. Malah kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan diri jengandika Raden sampun maluyakaken dhateng ing abdipun Senggana. Saengga kula boten pejah kedawan sela menapa dhewe kedawan wreksa ingkang ageng. Ikhlas, mboten ikhlas sabab menapa? Yen tiba ning kayu watu, uduluputku niatku nyelametke karo kowe. Kula semanggaken, Raden, kula semanggaken. Wah, yo toto Senggana. Ngira nadyan cilik wujudmu kowe munyuk seneng pamer. Lho.
remen pamer ing atase wit sing gedhe 10 prangkul watu gedene sak gubuk pencek tak junjung katon nentrek ning bareng kowe mingsak jempol tak junjung aku ra kuat kowe pasang walat waduh Raden kula menika mboten nate pasang estu pasang sepisan mawon mboten cocok kula mboten nate pasang Raden aja sembrono apa sing ampuh ming kowe senggono kowe tak kandhake sedulurku tunggal bayu sing aku durung tau ketemu wujude ya kethek putih jenenge Anoman wah kowe iso ngalahke karo dulurku kakangku tunggal bayu bayu kenoro ya Anoman aku ngakoni keunggulanmu senggono lah dalah adikku di adikku juga oh Bratasena barang aku arep ngrangkul si Adi kok malah mbok duwa pun kakang mbok jotos nganti kelekaran kowe munyuk mencla-mencle lho mencla-mencle piye wah aku nyebut kakangku tunggal bayu jenenge Anoman kok arep ngrangkul karo aku dasarmu apa kok sik to kowe tak kandhani ya Di aku kuwi senggono ya Anoman wah mau muni senggono saiki ngaku Anoman sing bener sing endi kok sik to jenengku ki akeh senggono Anoman Mayangkara Rama Dayapati Maruti Guru Putra kuwi jenengku kabeh wah dadi aku ki ya kakangmu Anoman jarine Bathara Bayu Anoman kuwi ora padha kowe lho ora padha aku piye ning gedhe kaya aku wah kowe kok cilik semono kok sik to aku ki ya iso gedhe arep kadang-kadang sih nek yo wanci to Yai wanci ngono iki urung wanci nek aku gedhe aja jembrono aja cumletan lho aku ora cumletan iki tenanan apa kowe Anoman tenan yo aku kadang Anoman yo yen pancen kowe Anoman takoni yen kowe Anoman wis saiki kowe bali yo lho kok to wong lagi sak pejagong sepisan kok kon bali wigatine si Adi ngopo kok babat alas entuk jawe perintah ing Wadesarata aku ki nek mukti babat Monomarta papan iki bakal tak nggo gawe mukti karo aku sak sedulur kowe klerune nggon alas iki gawat kliwat winget kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu aja kok jamak lumrahing titah swantah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani mudhun ning Monomarta lah kok kowe wani babat iki padha karo kowe Sarapati mula Di durung kebanjur nggonmu nglakoni babat ayo baliyo aja mbok terusake wah Anoman Bratasena piye watak mantu ning Bratasena yen wis kudu nglakoni sewiji-wiji kudu tak rampungke ora mawas marang bebaya ingkang tak adepi ning yen iki kowe bakale tekaning pati upama mati arep tak wujudi upama aku mati budidaya supaya iso muktekake dulur-dulurku matiku ora muspra mula wirasat dadagokian bebangal ayo minggato yen ngono si Adi wis madhep-mantep ora madhep-mantep sebab apa yen si Adi madhep-mantep babat Monomarta lilanana pun kakang bantu ora sudi piye aja mbok bantu aku lahir batin kedung jero iso dijajaki atine menungso sapa sing ngerti nadyan kowe sedulurku lagi pisan iki ketemu kowe kakangku tunggal bayu ning aku ora ngerti legetaning atimu bisa uga nggonmu bantu karo Bratasena merga pamrih bisa uga nggonmu bantu lan Bratasena merga duwe niat liya mula aja nganti nggonku kelakon muktekake dulur-dulurku kelepetan pambiyantune wong liya kasembatan lan ora bakal lakoni dhewe. Lah yen nganti ora ana dikancani karo pun Kakang, yen ana apa-apa tumraping si Adi kepiye? Tak sandangi dhewe.
loro waras bejo cilaka bungah susah ning Wonomarto arep tak lakoni dhewe Yayi tak pringgake kowe tak bantu ora kowe tak bantu manuta kene iki akeh jim setan priprayangan aku ora wedi kowe bali yo aku gelem bantu yen wis aku gelem bali yen wis bantu si Adi wah yen ngono kowe wangkal bali ora lho malah diwalik iki bakal bali ora bali tegese kowe wani karo Bratasena kowe iki adhiku kok aku kon wani karo kowe iki karo sedulur ora bakal pun Kakang Mentolo karo si Adi bali ora sakukan cangkem bali ora aku bakal bantu si Adi wayang wangkal ngono jagat Dewa Bathara upama dudu Anoman tak kira pecah sirahe ditendang banter-banter karo si Bratasena walah dalah jagat iya Yayi nadyan kaya ngono pambegamu nanging gawe bombong tumraping wong tuwa tegese niat ingkang luhur mau ora mendho saka pangarepa ora mundur saka geguntur Bratasena tawa-tawa saka kadohan yen ana larane mesti aku bakal ora mentolo lawan sira Yayi Bratasena ora pangling kaya Jimdam darat inggih Gusti Patih sapu jagat eneng apa kadewasan wonten satria ingkang wantun ngrisak pepasraning negara Kajiman negara Ngendraprasta tata lair ngrubuhaken sela ingkang ageng ngrubuhaken wreksa ingkang ageng nanging batos ngrisak candhi beteng pepasraning Projing Wonomarto oh dalah apa ora mbok elekke wah sajaipun sampun boten sagedipun emutaken bandanen tangane krincungen sikile aturna marang Patih sapu jagat Patrapi Pidana non ngestaken dawuh nyuwun pamit Gusti Patih tingkat tututan lamun mangsa prawira diktaya Ranggana Madawya gelari rawang mandeg ten wah ana swara tanpa rupa ndawes padake cat katon catura ya mangsa kowe iso ngematke karo aku bangsaning Jim haramku Jimdam darat kowe sapa Panengah Pandhawa Raden Bratasena sugih kendel bondo wani kowe wani ngrusak pepasraning Wonomarto ngerti yo iki dudu wujuding alas tata lair wujud alas nanging batin iki wujud negara utawa wujud negaraning Kajiman diasta dening Sinuwun Prabu Yudhistira sasanak kadange kabeh lha kok dadi kowe wani ngrusak pepasraning Wonomarto ya negara Amarta sing tak weruhi wujude alas upama kowe ngarani wujud negara Jim aku ora bakal peduli malah kepasang yugya katuju ngenu yen pancen iki wujud negara Jim matura karo ratu Gustimu ana menungsa sing bakal ngenggoni Wonomarto ya kuwi aku sak kadang wah dalah sugal ucapmu keparep yen kowe arep mapaning negara Wonomarto kudu wani ningkes bangsaning Jim mara lumpukna sak sedulurmu aku ora bakal wedi
kerubutan Bratasena ora minggat gaglak limpamu para maju jim dalan Waduh. Lagi seneng mergo menang mere-mereok digajel saka mburi. Wong gerang ra tatanan. Sing akon sapa? Sing akon kowe ngewangi aku sapa? Lho, kowe dicokot Jim. Kowe meh wae katriwandan. Dinggo dolanan bangsaning Jim. Mula pun Kakang ora mentala. Ora usah dadak ngewangi Bratasena. Yen aku urung sambat, aku ora bakal sambatku yen wis tekaning pati. Wah, bali yo Bratasena, aku kuwi kakangmu. Aku ngewangi karo kok ora entuk. Bali yo Werkudara. Jim iki nek kliwat jam 12 matane lamur. Aduh. Piye Jim dandaran? Aduh mutar ki ana madhep. Jebul ingkang babat menika mboten namung tiyang setunggal. Wong pira? Ganepipun wonten kalih. Ingkang nami Raden Bratasena. Kula agalan tegesipun ngetingalaken dhateng diri kula. Sajaipun boten saged menang. Tumunten kula boten kasat meripat. Raden Bratasena kula cokot ngiwonengen. Piyambakipun sampun sambat-sambat kula getak kuntal jebul wonten wanara ulesipun pethak. Ingkang tumiyuh saking Dirgantara. Ngajar dateng kula mongko kula wis ora ketok ya ketheke jek weruh mawon. Dibandingi ngiwonengen pun kula sumanggaken. Nggawa gaman, wah pun kula gadhekke. Prajurit kok ora nggawa gaman, witekno nggo mlebokke sekolah anake. Pun kula gadhekke gaman kula. Bola nek perang piye? Ayo nyilih-nyilih. Ya, Bratasena. Kowe iso menang karo prajurit piandelku. Iki patih sapu jagat tiban tampang sutra Jala Kencana iso nglawat meguru karo kowe Pak. Aja nganti diculke iki dawuh patih sapu jagat kon nyekeli. Engko nek iki mati dadi pangane. Ayo dikondeli sikile kondeli aja nganti iso obah. Tangane dikondeli. Iki malah ana nyokot nggon aku iki piye iki? Barang ora ana nggone kaya. Entuk ndas aku. Ayo dicekeli. Ayo dicekeli. Iya, ayo dicekeli.
Aja nganti ucul. Wah. Permati. Puntadewa. Awakku abot, ambekaku sesek. Aku tulungono abiyasa kakekku. Kundi buku aku tulungono. Cekeli lho ya, cekeli. Wonge omong iki ya cekeli. Ayo padha kudu diruket sae cekeli. Kudu dicekeli. Kroyok bangsaning jim. Adiku Bratasena ora weruh. Nanging akeh sing padha nggubet sarta ana sing kakeh sing padha gondheli tangan lan sikile. Wah, Permati. Aku tulungono Permati. Puntadewa kowe do mrene aku tulungono. Menenga wae Dimas, tak tulungi adikku wong Gagah Bratasena muga-muga wae saka para jin kang padha nggubet karo panas. Mbok yo apik-apike iki atur panuwun. Wong aku mung dimatur nuwuni wae senengku ora jamak. Bareng kuwasa saka bebaya jin setan kang padha ngruket sikile. Lah kok aku wong tuwa ditendang sak penake dhewe ya Bratasena. Yen pancen si Adi ora gelem tak ewangi ora apa-apa. Nyatane pun Kakang mung nyoba marang penggaling si Adi. Jebul pancen pengawak waja tutukno Yai, tutukno. Tak jangkung saka Kendari Sada, muga-muga kelakon penjang kamu mbuh ketemu karo aku sok pirang taun meneh. Licik. Ayo walono tanding yuda karo aku. Wah, cilik getih wedi mati. Ayo sumbar-sumbar sak karepmu. Ora bakal gawe macak. Aturke sinuwun Prabu Yudhistira nampa paukuman ingkang abot ing negara Indraprastha.